Sikap bersama Asil Avi Amar Bagaskara Music, enggak Bagaskara Music, enggak asik bola bersama Ricky Silvi Marga. Yen ngerti larane koyo ngene ora bakal bintang tinggalke hamba kowe salah aku tak sing ngalah ben hubungan ojo nganti bisa yang bisa Terbawakan sudah. yang sih ono waktu go ketemu pisan wae tak siko awakmu omong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nompo kabeh kenyataan Bagaskara Enggak Bagaskara Music, enggak asik asik. Yo bersama Silvi Marga. Oke love you too kabarmu saiki nomor WA-mu wis ganti tak tulis lagu kowe muga-muga FYP kowe iso melu rungokke fotomu isih tak dongo bati rasa kangen Gusti tulung paringono ketemu ketang sedelo ning ngimpi yo wis opo. Terima kasih. Joko ati mung kanggo kowe yen ngerti larane koyo ngene ora bakal bintang tinggalke hamba kowe salah aku tak sing ngalah ben hubungan ojo nganti bisa yen sing ono waktu go ketemu bisa wae tak sikil awakmu omong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nompo kabeh kenyataan Bagaskara kita yang bareng lagi ganti tekan saiki kowe ning ngendi aku mbah ra ngerti kowe ning kono yo mbah karo sapa aku ning kene
Soko atimu kanggo kowe yen arep dilarani koyo ngene ora bakal bisa tinggalke nombok kowe salah aku tak sing ngalah ben hubungan ojo nganti bisa yen sing ono waktu kok ketemu bisa wae tak sikap awakmu omong aku opo kudu bertahan aku ikhlas tompo kabeh kenyataan Bagas sekarang Sylvie Marga lebih. wah sekolah Siapa yo? Nanti tekan saiki Kene ngerti aku ora ngerti Kene kono yo karo sapa Aku ning kene saka ati mung kanggo kowe Siapa yo? Yen arti awakmu kaya ngene ora bakal bisa tinggalke Mbok kowe salah aku tak sing ngalah ben hubungan ojo nganti bisa Terima kasih yen sing ono waktu kok ketemu bisa wae tak sikap awakmu omong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nompo